takoki kita anu niku kok gelisah ngono-ngono. Gelisah koyo wong enom ae. Tuwek gelisah kowe. Tuwek yo taun enom. Masamu apa yo cucuk-cucuk tuwek. Iya. Becare mbokan dolan rene. Mbok telepon nek minggu pre dolan rene kok teko kene malah mbok tinggal aku wedhus. Gak rene, Min. Dino yo gak angon pedes kok. Wis ta, jojo kusi. Pin awak dhewe wisata. Wisata. Iya. Nah, masuk iku. Pikiran ben balik pres nek. Nah. Wisata pakanan opo? Wisata iki wong piknik. Ngelencer. Ngelencer ngono lho. Wong iso wisata pikan ben tren Rembang iki agek ono wisata sini lagi hit. Sing viral kene. YouTube kae. Viral niku. Spiral sing di wong wedok-wedok. Viral, Min, spiral. Ayo tak ngidul masa udang muter. Oh, pe glodok ngono bener. Iya, Mas Era. Ya masuk ae nek aku sing penting awak dhewe seneng, lu ilang ono jenuh iki mang. Wong hibur pai, Min. Iya, pai men ketane kan awak kudu perlu refresh sing teke iki, Min. Wes, santai wae. Kan lagi aku free. Di kosong kan? Kan kerjaan kan? Ya kosong lagi libur. Ayo berangkat teng Pagar Pelangi wae. Ayo, Mas. Mungko di sini. Iya. Baru cak ning kene, sabar nang kono. Aku gek bayarane terus. Nah, aku tak jiko usang kok dhewe. Yo ra? Aku ngendani ning kene sih. Ning kene isi. Wis. Wis enak sok ngloro. Wangger pai ijo ibu. Kok jangan ibu, tetap didol lo meduse. Kamu pak ane pura gak tanya jalan ke jalan ke ane gini tegal, tenang ane. Lah gak dihitung kok ibu meduse. Alah meduse ku pangkis, sakit toh deh nih meduse. Biar weh, makasih lagi, ayo. Ayo di mau, iya jari ketemu nih kok ane. Ayo saya, aku tak tak rap-rap bisa ya. Ya rap-rap bisa. Ini peningkannya saya tak rap-rap bisa. Saya kopi bisa.
men pai jo iku mang jare Rena men bayari kok ora ono Rena nganti jajane entek iki. Lha iya. Tak kabeh. Aduh. Lha iki mang piye kok ora men bayari nganti iku entek kabeh. Ora ane. Bang. Ana ketak dipangan semono ngono iki piye? Jajane wis dontek malah lagi do teko. Sorry. Kene engko takdir mana. Halo, pertak bayari kabeh kok. Lah ora apa-apa. Seno apa pesen apa? Lah aku pesen apa ora? Iya tak ngei iki mang bojo jeneng apa karek stobel iki entekno kowe iku. Halah. Jajane apa iki, Min? Antuk galo jarene bak boleh mau. Cocok kanggo kowe, Min. Wah. Lah kowe galo mau kok. Aku toh. Kalo cang nom-nom aja seneng iki dikne. Aku ra biasa seneng apa-apa iki. Yo sisa-sisa iki dobeni ra wis. Kancane karo kancane. Lah lho, wis tak pesenno. Ya pesenno. Ben dipangan. Ngene iki jenenge jenenge setiap kewan kawan. Setiap kawan yo. Si sorry lah. Jangan bayari malah barang ini jalur bayari. Lalu itu monoton kendenan karena. Hei, kau marah kau coba dia terlalu terasa. Kau tu nak guys. Hello guys. Malu-malu kucing. Enak ni. Ini kok pangan tenan kok, pangan temen lah. Iya. Ini makan apa, Bur? Iku kan lah ibu jare yo toprak. Iya, ketoprak, kok ketoprak apa itu? Sawang kurang bahagia. Iso jajal lungguh kene ayo bahagia sik lungguh niku. Lah, wis yo. Tak sawange waduan yo. Wis enten ono sik. Yo. Aku rak dikerjain iki mau. Godhong telo kok diurap ta. Wis denger wong tuwa kok jek. Eh, ampun.